Kula mumpung eling tak sampai ini ten panjenengan. Malam nisfu Sya'ban niku malam istimewa. Disebut Lailatul Furqan. Malam pemisah. Pemisah apa? Pemisah takdir nasibe menungso. Itu malam di mana Allah menentukan nasibe menungso. Wong iki apes apa cilaka, ya padha wae. Wong iki bejo apa cilaka, wong iki rezekine sepira, sugih apa melarat, wong iki matine kapan, umure dawa apa pendek. Niku ketentuan itu di Lauhil Mahfuz, ditulis Allah pada malam nisfu Sya'ban. Mulane diarani Lailatul Furqan. Ketika Rasulullah membacakan ayat yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab, Allah bisa menghapus apa-apa yang sudah menjadi ketetapannya di Lauhil Mahfuz. Asale ketetapane iki misale melarat dibusek ganti sugih. Asale ketetapane iki mati nista, mati elek, suul khotimah dibusek ganti mati apik, husnul khotimah. Niku yamhullahu ma yasha wa yuthbit, dan Allah juga berhak menetapkan kembali apa yang menjadi ketetapannya, tidak dihapus, tidak dirubah. Jadi malam nisfu Sya'ban itu bisa disebut sebagai malam revisi nasib manusia. Makanya jangan pernah sia-siakan. Itu malam istimewa, malam di mana Allah merevisi nasibe kula panjenengan. Sing asale ngapunten misale ditakdir rezekine sithik melarat, iso dibusek dadi rezekine akeh sugih. Mergo dongane panjenengan. Mila para salafus sholih mulangi kula panjenengan yen malam nisfu Sya'ban kan ngathah-ngathahke donga. Semua doa diijabah oleh Allah di malam nisfu Sya'ban kecuali 3 orang. 1, wong syirik, orang yang musyrik menyekutukan Allah. 2, mudminul khamr, wong sing tukang 3, yang mutus persaudaraan, mutus silaturahim. Selain itu semua doanya diijabah oleh Allah. Mulane salafus sholih itu mulangi ning kula jenengan lek malam nisfu Sya'ban, malam nisfu Sya'ban separone ulang Sya'ban. Kanjeng Nabi pas maos yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab, Allah berhak menghapus apa yang menjadi ketetapannya, Allah juga berhak menetapkan terus apa yang menjadi ketetapannya. Kanjeng Nabi nerangaken zaka lailatun nisf min Sya'ban, itu adalah malam separuh bulan Sya'ban. Malam separuh bulan Sya'ban itu tanggal 14 malam 15 ruah, beda karo separuh Ramadan. Lailatul nisf min Ramadan itu tanggal 15 malam 16. Jenengan nek sholat raweh di akhir niku ampun disunahke nindake sholat witir. Niku nek separone Ramadan niku 15 malam 16. Tapi nek separone wulan Sya'ban 14 malam 15. Ampun disia-siakan. Jenengan diwulangi kalih salafus sholih, para ulama, para kiai, bakda salat maghrib maos surat Yasin ping 3. Ping pinten Bu? Nah syukur-syukur mangke nek jenengan kersa pas ayat salamun qaulam mir rabbir rahim niku diwaos ping 1000 tanpa ambekan. Mboten niku diwaca ping 41.
Jadi mulai ini biasa. Mulai pertama, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Mangke lek ampun dugi ayat Salamun qawlam mir rabbir rahim niku diwaca ping 41. Kalian jenengan mantep napa sing jenengan suwun? Salamun qawlam mir rabbir rahim. Salamun qawlam mir rabbir rahim. Salamun qawlam mir rabbir rahim. Ya Allah, kreditan lunas Gusti. Salamun qawlam mir rabbir rahim. Utang lunas kabeh Gusti. Salamun qawlam mir rabbir rahim. Mobil ya Allah. Salamun qawlam mir rabbir rahim. Dandani omah sing apik Gusti. Salamun qawlam mir rabbir rahim. Yang sing kula utangi lali mboten nagih Gusti. Pokoknya niku ping 41. Mantun 41 sambung wamtazul yauma ayyuhal mujrimun sampai terakhir fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Nah niku secara keseluruhan Yasin yang pertama jenengan niate nyuwun dateng Gusti Allah diparingi panjang yuswa dalam ketaatan, panjang umur fi taatillah. Mboten namung umure sing panjang, ning ketaatane ugi panjang. Lah nek ming dawa umur tiwas ndelondeng tok entuk dawane nggo apa? Umure dawa kathah ketaatane. Nyuwun panjang umur dalam ketaatan dan barokah. Eling-eling nggih. Mangke Yasin yang kedua sami jenengan waos pas ayat salamun qaulam mir rabbir rahim diwaca ping 41 sampai rampung. Mangke Yasin yang kedua niku jenengan nyuwun diparingi rezeki ingkang lancar, luas, halal tur barokah. Niki jane rezeki sing meh kecampuran haram-haram busuk karo Gusti Allah. Rezekine kula jenengan dadi halalan thayyiban. Ngoten. Mangke Yasin yang ketiga sami tata carane ngoten niku. Jenengan nyuwun tetep islame tetep imane sak wanci-wanci tinimbalan Gusti Allah pikantuk kanugrahan husnul khotimah. Eling-eling nggih. Benjing berarti Kemis malam Jumat. Langkung sae melih bakdane sare jenengan wungu gendang wudu terus jenengan salat 2 rakaat salat ba'dal wudu. Tambah lagi 2 rakaat sholat taubat, tambah lagi 2 rakaat sholat tahajud, tambah lagi 2 rakaat sholat hajat, ditutup 3 rakaat sholat witir. Keram mboten ming setahun sepisan Bu niku ming 11 rakaat. Mbah modele kaya abot ngono diulangi nggih. Pun pokoknya kula sampai nih ponan, monggo mungkin nek bapake sare nggih digugah. Ketoke saya rampung kerja, ya digugah sing telaten sing ikhlas, eman, Pak tangi karo diule-gulik sikile. Diodoti Pak tangi to Pak tangi, saking sayae diolek-olek sikile ora tangi ya munggah sithik dengkule. Oh ya kaya ayo to ya sampean iki kesel apa ya ayo tangi iki malam nisfu Saban ya dengkule saya urung tangi ya munggah sithik plek pupune nek keri tangi iki sing mbok guyu ki ndi to kok terus hoyak-hoyak pupune kok urung tangi ya munggah sithik wetenge. Lho kuwi diliwati kuwi area berbahaya niku, area hutan Jawa Tengah iki bahaya. Sampai tangi, ayo to ya aku wudune jedeng rawani ya terke, ayo to ya terke. Engko nek tangi ngeterke jenengan rak ya melu wudu terus dirayu-rayu. Ngono lho. Utawa bapake sing bangun dulu, ibuke dereng wungu nggih digugah. Sayang. Ayo bangun sayang. Ya. Enggak apa-apa, mama lo besok mau tandur.
Lah kan tandurnya masih besok mah. Ayo bapak sing telaten, nek perlu diangkat Pak, dibangunin, dilungguhke. Ayo sing ayo. Dudukkan dia, sampean di belakangnya, sandarkan di dadamu Pak, sambil dibelai rambutnya. Yang insya Allah kok tumone rontok kabeh. Yang ayo wudu, wudu, sholat. Nah, engko nek bar sholat api. Sing telaten, nek perlu Pak digendong nang jedeng wudu. Kowe nek langsing, nek lemu ya gelundungne ngene. Malam nisfu. Nah keresan iki jenengan nyuwun datang Allah, kersane di gampang ke Allah saged ziarah Mekah Madinah. Nek kiai sepuh nika maringi ijazah maca surat haji. Mulane nek kiai-kiai nika maringi ijazah nggih Gus nggih, kan mau surat haji. Ten Quran niku wonten satu surat namanya surat haji. Namine mawon surat haji. Ten gene juz 17. Kathah maos niku nyuwun nang Allah diparingi gampang lunga haji. Sing mantep yakin. Pemane esuk iki malam nisfu Sa'ban. Iku malam mandi-mandine donga. Surat haji kok sik dereng saged nggih ditambahi surat Waqiah. Nika kersane jalbur rizki. Ki surat haji surat Waqiah durung nomor 3 mesti mandi surat tanah. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu para jamaah, nun sewu, nek wonten sing matur haji niku panggilane Allah niku nggih mboten salah, tapi jenengan kudu ikhtiar terus ndonga. Ikhtiare pripun? Nabung. Menawi kok sungkan sik dereng anu badhe nabung ten bank, soalnya nek nabung ten bank niku wonten limite nggih Kang Giring nggih, 25 juta nek reguler. Ngoten iki jenengan nabung pun mangke lek pun cekap 25 juta budal ten ngene bank. Sak derenge niku pun jenengan nyabung sak entene 100.000, 200.000, 500.000. Pun bismillah duit niku jenengan niati nggo sowan Gusti Allah ning Mekah Madinah. Terus duit niku aja diutik-utik. Enten kepentingan nopo mawon nganggo duit liyane. Aja duit iki duit wis wae Gusti Allah. Wis ngono wae. Arep tanggo mangkat umroh, arep tanggo mangkat haji. Insyaallah mangke cepet heram. But moro cepet. Wis to jenengan praktekno lek mboten percaya. Estu jenengan praktekne. Halo? Nah, terus meleh ndonga soale sing budalne haji niku Gusti Allah. Buktine kathah tiyang sugih tapi mboten saged haji. Wonten apa mboten? Mobile 7, tanahe pirang-pirang hektar, usahane macam-macam ning ora tau roh Mekah Madinah. Wonten mboten ngoten niku? Pancen mboten dipilih karo Gusti Allah. Mulane lek ngendikane wong sepuh nika, dalane wong haji niku ana 3. Ana haji nisab, ana haji nasab, ana haji nasib. Nisab, nasab, nasib. Pertama nisab, pancen kagungan nisab. Awake nggih sehat zahir batine, terus perjalanannya nggih aman, terus nggadah ragate, memang dia punya nisab, nggadah duit sing cekap nggo ragat haji, mulai pembayaran ONH-nya, selamatannya, oleh-olehnya, semuanya kagungan nisab. Berarti nisabe nggadah. Wonten haji niku mergo nasab. Tiyang sepuh-sepuhe, bapake, ibuke, mbah-mbahe, buyut-buyute niku ahli haji. Ngoten niku anak putune digampangne Allah saged tindak haji. Pancen haji niku barokai. Barokai. Kapan dhuwur-dhuwurane niku pun ahli haji. Insyaallah mangke ngisor-ngisorane niku gampang ngoten dalane. Nah ngeten iki jenengan lak mikir ngene. Lah aku ki ra enek nasabe. Mbah-mbahku, buyut-buyutku ki warok kabeh. Ra enek sing lunga kaji.
Kalau jenengan atasnya nggak ada nasab sing haji, bangun nasab itu mulai penjenengan. Loh, nasab itu bisa dibangun. Ngapunten nggih. Mbah-mbah jenengan, buyut-buyutin jenengan mboten enten sing haji. Mulai jenengan bangun nasab, jenengan ikhtiar maksimal, usaha keras dibarengin dongo, akhirnya jenengan saged tindak haji. Insya Allah makin jenengan barokai putra wayahe jenengan niku gampang-gampang nindakaken ibadah haji, gampang ziarah Mekah Madinah. Lho jenengan sing bangun nasab. Nasab itu bisa dibangun. Ngapunten sanget. Mbah-mbahe buyut-buyute ora ana sing dadi bupati. Pangapunten sanget. Ramanipun panjenengan TNI AD, Tani Angkatan Doran. Ramane Kang Giri niki tani, simbahe tani. Tapi beliau membangun nasab, mulane anake sundul langit. Ayune sundul langit. Halo? Halo? Jadi nasab itu bisa dibangun. Adik-adik, jangan kecil hati. Misale nggih, aku ki ora turunane kiai, mbah-mbahku, buyut-buyutku ora enek sing kiai. Ndak apa-apa, sampean jangan kecil hati. Bangun nasab itu mulai sampean. Ngoten Gus nggih. Nasab itu bisa dibangun. Boleh jadi mbah-mbah sampean, buyut sampean, canggah sampean nggak ada yang kiai. Sampean ngaji sing tenanan, riyadhah sing tenanan, sampean dadi kiai. Berarti nasab itu terbentuk dan terbangun mulai sampean. Engko anak putu sampean oleh barokah nasab teko sampean. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, dan itu lebih keren daripada ngapunten mbah-mbahe buyut-buyute canggah-canggah wis kiai ndekne dadi kiai. Pantes ae wong kramat gandul, pantes orang gumun. Tapi lek bapake tani nyel, mbahe tani nyel, putune iso dadi bupati 2 periode. Tepuk tangan. Ih keren nih. Ngono lho. Nggih kados ngapunten. Iki kok wis ana panitia pengemisan. Mangke sekedap nggih. Sekedap mawon, sekedap mangke kula paringi wekdal. Kula paringi wekdal niki tak ngaji sik. Mangke pas wayah infak keliling bareng kalih Kang Giri sholawatan. Setuju? Nah, cocok. Mangke sekedap lenggah riyen anak-anak cantik, lenggah rumiyin. Niki kula tak bahas serius iki. Halo. Adalah lebih keren seperti itu. Justru ketika duwe mbah, buyut, canggah sing alim sing kiai-kiai, lho itu tantangan berat kangge anak putune. Bisa enggak seperti mbah-mbahnya? Bisa enggak seperti buyut-buyutnya? Nah, nek panjenengan adik-adik misalnya ya, wes aku ndur-nduranku wong biasa-biasa, tapi panjenengan bisa menjadi tokoh hebat, itu malah baru keren. Nah, demikian pula haji umroh itu nasab bisa dibangun. Insya Allah mangke putra wayahe Bu Haji Khotimah niki insya Allah mangke putra wayahe Bu Haji Khotimah niki pikantuk berkah lah, gampang-gampang moro celing budal umroh, daftar haji, ngoten saged nasab niku dibentuk. Wonten melih nisab boten gadah. Nasab ya ora enek, tapi nasibe apik. Pas kampanye Kang Giri ono undian haji. Undian umroh. Lho nasibe pas apik kok. Metu jenenge. Lho niku kan iso haji, iso umroh mergo nasib. Ngoten no, mula wong sepuh mbiyen niku cerdas lek nuturi anak putu niku lho. Ana sing mergo nisab, ana sing mergo nasab, ana sing mergo lho. Sesepuhe kula jenengan niku leh mulangi anak putu ngangge isyarat kadang-kadang. Ten daerah njen kula, duka mriki duka sami duka mboten Kang Giri. Lek badhe Ramadan niku wong-wong dokon gawe oncor. Ngertos oncor? Meh maghrib ngoten niku disumet. Jerene ngene. Iki mbahmu arep mulih. Aja nganti dalane peteng. Apa mlebu bulan poso iki lho.
mbahmu sing wis nang alam kubur iki ape mulih. Aku yang mikir diamut apa mulih aku. Niku janjane kok mboten bae mulih mboten. Putra wayah niku lho aja nganti nglalekke sesepuhe. Cara donga aja nganti putus. Lah oncor kuwi diobong nganti entek. Iki ilmu isyarat. Anak putuku, iki arep teko wulan sing bakal ngobong dosamu nganti entek. Ku jenenge ulan Ramadan. Kon nyambut kon persiapan. Mula nek ulan ruwah ngene iki kerja bakti kiai-kiai sepuh mbiyen nek ulan ruwah niki masyarakat dijak resik-resik lingkungan, resik-resik omah. Mergo apa? Arep ketekan tamu agung, arep ketekan tamu mulya. Persiapan. Ngoten lho. Wong Bu Hajah Khotimah niki arep ketekan Kang Giri persiapane ra karuan. Nggih napa mboten? Jenengan misalnya diaturi Bu mangke dinten Rebo minggu ngajeng Kang Giri badhe rawuh griyane jenengan. Ngoten niku di omahe dijarno pating selengkrah apa jenengan resik-resik? Dijiarke dak-dakan apa persiapan? Niku sing namu Kang Giri apa meneh Abah Hamzah. Lah niki arep ketekan tamu agung wulan suci Ramadan. Mulane kula sampeyan dikengken resik-resik niku tegese resik-resik pikiran, resik-resik ati, resik-resik jiwa, resik-resik dosa sehingga memasuki Ramadan ready siap tempur. Allahumma sholli ala Muhammad. Sehingga ruwah ngene iki nggone tobat. Nggone tobat ken ngatah-ngatahke lek istighfar langkung-langkung sing pun sepuh sudah berumur, fisik dan tenaga sudah udzur, uban di kepala sudah bertabur, pipi-pipi dan kulit-kulit sudah kendur, pandangan mata sudah, gigi satu persatu mulai gugur, wis ora tedas apa-apa, panganane mengkaribu, gaweane di atas tempati, lumah-lumah ning dhuwur ka, nek turu bolak-balik nglin, ngoroke senggar-seng, ra kuat mlaku ning sum, hobine mengkari kukurku, kuwi tandane wis erek alamku. Angel ngene iki ngapalnoe suwe. Mulane ya pengen murah ya bojomu kuwi kon ceramah kok ngeyel ae. Sing kathah le maca istighfar iki wulan ruwah iki resik-resik sak sagete jenengan sagete sekot istighfar astaghfirullahalazim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati aliyya li jami'il muslimin wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Niku mboten saged nggih sing umum nika astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Niku mboten saged nggih sak sagete jenengan astagfirullah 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 astagfirullah. Ya ora apa-apa wong sepuh ilate kaku lesane astagfirullah ning atine estu-estu nyuwun ngapura nang Allah kanthi tulus langkung diremeni Allah timbang lesane fuwasih astagfirullahal-azim tapi atine orang genah. Makanya kula bolak-balik matur kula sareng Kang Giri. Kula niku lek ngaji ten dusun-dusun terus sing ndonga Mbah Yai sepuh, kula luwih mantep. Kula yakin niku dongane ikhlas khusuk. Mulane kula leh amin estu amin amin mantep kula. Najan ora fasih. Allahumma inna nasaluka salamatan fiddin wa ngafiyatan fil jasadi ziyadatan fil ilmi wa barokatan fir rezeki tobatan qoblal maut rokematan ngindal maut. Aku nek amin ini tenanan. Aku yakin Mbah Yai kuwi ampuh kuwi khusuk ikhlas mandi soalnya yakin Mbah Yai kuwi ra iso nggih proposal ya ora tau ngrubah kwitansi mandi Gus ngoten niku. Lha nek sing intak-intik sabane pendopo kabupaten karo nggo proposal nganti bupatine mumet kuwi ambok leh ndonga khusuk kaya apa aku kon ngamini gah aku fasih Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati leh muni kok nganti ndile-ndile protol
gah aku kon ngamini. Ngono ku biasane wis pinter ngrubah kwitansi ngono. Bisa ngurangi nol barang ngono. Lek sampean isone astagfirullah ngono. Lah wong biyen ni wahinge karepe alhamdulillahirabbil alamin. Ora iso fase andulamin ngono. Tapi kan teko ati. Ngono lho. Nek saged niku sayyidul istighfar dikata-katai. Wong namine mawon sayyidul istighfar niku rajane istighfar, ratune istighfar. Oh istighfar paling dahsyat nggih niku sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Esuk sore diwaca dawuhe Kanjeng Nabi, sapa wonge maca sayyidul istighfar waktu esuk kok tibake awane wonge mati mlebu swarga. Sapa wonge maca sayyidul istighfar waktu sore kok ternyata bengine wonge mati mlebu swarga. Kula tekok jawab sing banter. Jenengan rencanane benjang matine awan apa bengi? Kang kiri awan apa bengi? Halo? Mboten ngertos. Nek kula ngertos jenengan ki matine ya ora awan mesti bengi. Kok mbok menawa sak wayah-wayah matine kok tiba awan, esuke wis bar maca. Lho, mbok menawa matine kok pas bengi, sorene wis bar maca. Ngono Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ha kula niki wau nerangne napa niki wau? Apa? Lah ya haji mau sik to rungokne ana merga. Donga nggih, donga. Ampun ninggal donga. Soale sing budalne Gusti Allah. Ngoten nek kepengin digampang nih karo Gusti Allah. Nyatane nggih niku wau ana wong sing sugih duwite akeh tapi ora iso haji. Ana wong sing ketoke mboten gadah tapi saged tindak haji. Nah, terus niki ten ulan Sya'ban niat mancing. Mancing niki niati mancing mawon mboten napa-napa. Sedekah. Sedekah itu di samping bermakna mensyukuri nikmat yang sudah ada juga memancing datangnya nikmat yang belum ada. Moga-moga niki mangke sing derek nyemplungi digampangno Gusti Allah saged ziarah Mekah Madinah. Nah, seberapa gampang tergantung seberapa yang dicemplungkan. Cobi misalnya niki mangke jenengan ngastodit 100.000, 50.000, 20.000. Mangke enten kerdus ngliwatin jenengan sing dicemplungne pinten? 2.000. Wes 2.000 iki duitmu ana loro, sijine anyar, sijine lungset. Sing mbok cemplungne sing mulane nasibmu lungset. Monggo panitia nggih kula paringi kesempatan rumiyin mangke ngajine disambung mumpung jenengan dereng ngantuk. Niki kalih dipun iringi dengan suara emas dari Kang Kiri. Monggo, monggo. Nyanyi nggih selawatan nggih kalian nyemplungi nggih sing lungset tuh.
Gusti Allah iku pangeranku, maringi kemuliaan uripku, kanggo nirami tanduranku, yo ben padha seneng ayem atiku. Gusti Allah iku pangeranku, maringi kemuliaan uripku, nirami tanduran, yo ben padha seneng ayem atiku. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rabbi asani wa taraji. Tanduran kembang melati putih maware abang, dino medek wadah keranjang, katon apik atiku seneng. Sumyang kandane wangi ngebei latar, mula dulur Islam ayo sing sabar, mugi Allah paring akhirate jembar. Ya Rasulullah, tepuk tangan, Masya Allah. Pak Bupati ki serba bisa pokoknya. Semoga-moga panjang umur, sehat walafiat, diparingi kekuatan zahir batin terus. Insya Allah seneng kula, seneng. Pun yang saged tindak haji, tindak umroh ini termasuk tiang bejo. Pancen haji niku ibadah mabot. Rukun Islam niku wonten pinten? Kurang banter. Rukun Islam wonten pinten? Paling abot niku haji. Mulane rukun Islam niku urut, Bu. Mulai pertama paling enteng, kedua enteng, ketiga rodo abot, keempat
ngabot, kelima paling abot. Nek diurut ngoten, rukun Islam nomor 1 napa? Syahadat. Paling enteng. Angger atine jenengan mantep yakin, lambemu ngewes, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah, dadi wis paling enteng. Sing penting atine mantep, lambene ngewes, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah, dadi rasa bondo apa-apa. Nomor 2 rukun Islam nomor 2 napa? Abot napa enteng? Abot napa enteng? Enteng. Sing ngomong abot aku pengen ngerti, abote ning ndi salat? Abote ning ndi salat niku? Enteng. Lho. Apa maneh salate wong desa apa iki, Gus? Wong merican, mau salatmu yang angger muadeg Gus, Allahu Akbar, entul-entul jadi duli-guli gendut-gendut gobek-gobek. Ewek-ewek ngono. Cerekal ya entul-entul jadi duli-guli gendut-gendut gobek-gobek ngono. Abot pripun? Abote ten pundi? Wong jenengan mboten mampu berdiri, angsal kok sholat kali lungguh mboten saged, fa'ala jambin sambil berbaring, miring nengen madhep kiblat, miring wis ora kuat ya lumah-lumah, ora mampu isyarah nganggo kedep lho oleh. Dadi takbiratul ihram ya lambemu Allahu Akbar, mripatmu pet biar engko wayahe rukuk gitu meripatmu nang pet Allahu Akbar, sup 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 melekne biar pet dadi wis biar pet wis ra iso, kedep wis ra iso, minggari melorok tok oleh kok dilakokne ning ati lho ngono. Nek kuwi ra iso sampean tambah dimulyake, sampean dideleh ning ngarepe imam. Zaman nate sholat jamaah manggon nang ngarepe imam, sabar sekedap meleh. Zaman iki dimulyak-mulyakno didelekno ngarepe imam. Abote ning ndi salat kuwi? Enteng ya rasa modal ae. Sing gare abot ya mergo atine sampean kotor kuwi. Rukun Islam lha asline salat niku enteng. Wis digenteng ngono lho karo Gusti Allah. Lho sampean ki nek lungane kok adoh, gah aku dhuwur 4 rakaat. 2 rakaat ae ra apa-apa. Lho Gusti Allah iki kok entenge ngono kok. Taman kok lunga ning Jakarta apa lunga ning Surabaya, dhuwur jane 4 rakaat kowe entuk mbok lakoni 2 rakaat. Asar 4 rakaat entuk mbok lakoni 4 rakaat. Sek wegah meneh wis digabung ora apa-apa. Dhuhur 2, asar 2 mbok lakoni no waktu dhuhur ya kena, mbok waktoni nang gone waktu asar ya kena. Kurang enteng piye. Mulane lek ana wong kok ninggal salat, Gusti Allah jan nesu tenanan. Wis tak gawe enteng sing mbok tinggal can merican. Wes saiki rukun Islam nomor 3 napa? Zakat. Iki mulai rada abot karena berkaitan dengan harta, berkaitan dengan duit. Lah kabeh wong kuwi seneng duit. Sing dadi petani ya seneng duit. Sing dadi guru ya seneng duit. Sing dadi kapolres ya seneng duit. Sing dadi ndandim ya seneng duit. Sing dadi bupati ya seneng duit. Sing dadi kiai lho, lha niki wis zuyina linnasi hubbu syahwati minan nisa sak terus kae. Sapa sing ora seneng karo dhuwit, mula dhuwit iku fitnah luar biasa. Ngono lho. Akeh wong geger ya perkara. Mulane lek enek pilihan apa-apa ya milih calon sing ngekeki. Dulur karo dhuwit luwih abot. Kanca karo dhuwit ya penting. Mulane wis rondo abot zakat niku aja kaget. Bahkan niki dalam satu riwayat hatta syirka billah, sampai dosane syirik nang Allah iso dilebur nganggo 3 perkara ni. Taman wis Islam ket mulai kok kandungan. Ana wong kafir begitu dia menyatakan dengan penuh keyakinan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, semua dosa-dosanya diampuni oleh Allah. Sampeyan ora entuk iki kok nang sampean ngene, aku dosaku akeh, aku tak kafir sik engko tak syahadat. Engko tak mlebu Islam. Mboten angsal niku malah at-tala'ub, malah dosa gedhe sampean, murtad sampean. Mboten angsal. Kowe sampean dadi wong nek apik niku ngipine ngipi apik biasane. Mergo apa? Al arwah junudun mujannadah.
no panggung mau kok tekan aku neh kok niki wong piye modele kula nyuwun pangapunten lho enten lho ngoten niku no undangane iki le ora ditulisi H akhirnya ndekne nesu tersinggung aku wis kaji ora dikei H ora mangkat diceluk ora Pak Kaji ora dikei Pak Kaji ngono iso nesu tersinggung iki kesalahane nyuwun pangapunten mangkane kula nyuwun sewu sanget wonten IPHI Ikatan Persaudaraan Haji Indonesia niku kula nggih setuju untuk mempererat silaturahim saya tapi tolong ojo semena-mena kadang-kadang niku melas ngono melase ngeten deh makanya niki nuwun sewu nggih panjenengan Pak Kaji Bu Hajah jenengan ndelek silaturahim ngoten niku lek pas giliran manggen ten daleme jenengan monggo mboten napa-napa nek saged tanggi-tanggine jenengan niku diaturi nek kira-kira isin masakane dikirimke Pak kula kadang-kadang niku nelongso Bu lingkungane jenengan dinggoni kumpulan Pak Kaji Bu Kaji apa maneh lingkungan kono wonge ngapunten wonge mboten gadah kuwi sing teko geruduk-geruduk nganggo pakaian putih-putih mobilnya apik terus yang wedoke nyangking tas sampai nggawa kipas mlakune jentit ning kono nggawe acara khusus wong sugih-sugih tok sing tanggane niki sing mboten gadah niki mboten diundang zalim niku kula mboten ngarani niku elek mboten ngarani niku elek ini menimbulkan kesenjangan rumangsane ora pengen nelongso niku wong sing melarat-melarat niki ya Allah kayak kumpulane kaji-kaji tok kene iki apa kene iki kumpulane wong sugih-sugih kayak kumpulan ke dong guyu-guyu tampilane wis ana sing nggo gelang krimping niki lek nganti tanggane ora diundang minimal dikirimi dosa nih ngelarani wong ra duwe akhirnya iso berubah singkatannya dadi IPHI Ikatan Pemilik Harta Indonesia ini kenapa Kang Giri setiap diundang beliau kersa rawuh beliau kepengen ngertos kondisi wargane agar tidak ada kesenjangan antarane pejabat karo rakyat wong sugih karo wong ra duwe kita itu biasa-biasa mulane sing ngeten niki tampilane tahu nganggo klambi sing kira-kira genah api ngono kopiah bareng iki wis mbok pirang tahun ora ganti wis ngono kuwi Duh, kok iso hajur lho pancene modele ngono kuwi Bu kula estu pesen Bapak Pak Haji Bu Kaji menawi daleme panjenengan keleresan dinggene silaturahim ngoten niku sae ning tolong diperhatikan tanggi-tanggine jenengan tanggi-tanggine niku minimal dikirimi soalnya nek arep teko ya sungkan dhewe ra ndek klambi putih kok ra ndek seragam minimal jenengan kirimi kersane jenengan mboten ngelarake niku pesen kula saestu niku nah kaya ngeten niki kula nggih seneng Bu Kaji ngeten niki ya diundang kabeh ngene carane loh halo berat mulane ngapunten meraih predikat haji mabrur niku abot tapi mempertahankan kemabruran haji jauh lebih berat jamaah kita itu kata-kata yang ngapunten kata kaji tomat nokono tobat tekan omah kumat terus tong ngaku orang ngaku aku tak ngadeg sedih loh Pak mangkel aku sekedap ora usah keplok lek ten gene mriko lho orang haji itu berhijrah meninggalkan tanah air menuju tanah suci betul iki sama eling-eling orang pergi haji itu hijrah meninggalkan tanah air menuju tanah suci ayo toh sayang nyaut aku sak ewangi ngadeg kok sama ora semangati loh meninggalkan tanah air menuju tanah di sana itu tanah suci gak heran kalau di sana semangat wih Pak Kaji Bu Kaji gila tahun berikut semangatnya pol Arab sholat jamaah gitu mbok hotelnya adoh tuh ke masjid ini lagi kerungu rumangsamu Kang Giri tok sing duwe swara penak nggih iki lagi kerungu ngono kuwi le melayu kuatir keri nang Mekah ning Madinah kapan wis krungu adzan ini Madinah kapan kurung adzan wis melayu turun adzan lho wis mangkat nang masjid Jumatan wicara kene misalnya jam 12 manjinge 8:30 wis budal ora ngono ora iso mlebu masjid nggih napa mboten ngarang aku ora iso rono neh
ngono tenan kok. Kok nek wis kathik apa maneh kathik wis komat melayu ngeleng kono wong-wong kae melayu ini pas ngono kuwi kuwi no tanah suci bareng mulih tekan Ponorogo nek krungu adzan ya melayu ngono kuwi tarhim assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin kelon lagi jenenge tomat nokono tobat mulai loh roto jamaah haji Indonesia yang ngono kuwi to ngaku ra ngaku yang ngono kok aku yo yo lenen kono ki Jumatan iki lho jam 12 ngono setengah 09 wis budal nang masjid lha bareng ning Ponorogo kapan urung khutbah kedua urung mangkat jarene kuwi aku Jumatan plus nek iso Jumatan plus budal keri mulai ndisiki padha karo kaji plus yang kaji plus kan budal keri mulai ndisiki iki Jumatan keri mulai di budal keri mulai ndisiki berarti Jumatan plus lho ngapunten lho sing kathah ngoten niku kok kenapa di sana semangat pantes di sana tanah air kok begitu tanah suci ngapunten tanah suci kok semangat krungu adzan jerantal tanah suci bareng mulai ning Ponorogo kembali ke tanah air kan bletokan tanah campur air arep mangkat ya wegah ngono kuwi pangapunten ngemutke mulane meraih predikat haji mabrur itu berat tapi mempertahankan kemabruran haji jauh lebih berat. Nah, ketika Kanjeng Nabi ditakoni haji mabrur niku napa to Kanjeng Nabi ternyata Kanjeng Nabi jawabannya haji mabrur niku dikongkon apik ambek uang urusane mbek Gusti Allah ya iya tapi urusane ambek uang jadi nek enten sing pidato ngeten misale ngapunten nggih tandane haji mabrur kuwi bar haji tambah sregep zikire nggih mboten salah apik ngoten niku tapi mboten enten dalile tandane haji mabrur niku bar haji tambah sregep maca Qur'ane tambah sregep poso Senin Kemese nggih mboten elek tapi gak enek dalile yang jelas-jelas ada dalil dan itu nggak bisa ditawar dari Rasulullah sebagai tanda haji mabrur itu dua satu ifsya'us salam menebar kedamaian apian karo sapa wae ora duwe serik ora duwe nesu karo sapa wae menebar kedamaian yang kedua wa it'amut ta'am aweh mangan berarti lomo ora medit belane wong bar haji kok pelit ora trimo mardut begedut enek wong bar haji nang pelit ngono kuwi enek duwe wit pelem lho duwe wit pelem ditunggoni esuk sore ditunggoni wong peleme didemek cah cilik-cilik no digurak melayu cah cilik pelem didemek wong iso juguk kae wong peleme didemek wong akhirnya mbek wong-wong dijuluki kaji asu lho wong dipelem didemek wong dijuguki nek tandane haji mabrur lomo bener niku dadi mbiyen sakderenge haji niku ngapunten pelit medit selametan nih berkate gepeng padahal wonge sugih adahe terancangan sego ki mek 20-an adune mikriting sak jumput lawe lho ndok puyuh disigar dadi papat saking pelite kok bar haji langsung lomo dadi nek selametane berkate drum loh niki berarti kan urusan karo wong to Allahumma sholli ala Muhammad ifsa'us salam menyebar kedamaian urusan karo wong mulane agama itu bukan hanya ketuhanan tapi juga kemanusiaan
Makanya haji mabrur iku tandane ora kok mung sing apik le wiridan le zikir le hubungan karo Allah, tapi apik hubungan dengan sesama. Iman itu cabangnya akeh, bid'un wasittuna syu'bah, lebih dari 60 cabang. A'laha la ilaha illallah, yang tertinggi adalah la ilaha illallah. Iki urusan karo Gusti Allah. Tapi wa ausatuha ikramud dhaif, tengah-tengah iman mulyakno tamu. Iman bukan hanya menyembah Allah, tapi iman juga memuliakan tamu. Iman bukan hanya berkaitan dengan tasbih, tapi iman juga berkaitan dengan toples. Bisa isine kok. Halo? Paham? Mulane kula sering matur, tasbih penting. Ayo jawab. Tasbih penting. Tas kresek penting. Ngitung tasbih, ngitung utang penting. Tasbihmu mbok hitung terus nggo wiridan, tapi utangmu ning tanggamu ora mbok sauri. Percuma lehmu sulastri sugiri tapi utangmu karo tanggamu ora mbok bayari. Guak wiridanmu sampai wong budal haji, ngapunten nggih, budal haji duwe utang tanggane kok urung dibayar, tanggane ora ikhlas ora ridho, kuwi lungone safare dihukumi safar maksiat. Selama perjalanan kuwi perjalanan maksiat. Jadi sampean misalnya arep lunga haji kok duwe utang karo tanggane ya, kondo laporan, Kang, aku ape lunga haji, aku duwe utang sampean, sepurane ya engko tak saur nek bar haji ae. Nek wonge oh ya wis gak apa-apa, wonge ikhlas mangkat sampean. Lah nek wonge penak kowe numpak pesawat, dhuwitku ora mbok balekne, wajib mbok saur. Nek sampean budal tanggane sampean utang ora mbok sauri, wonge atine lara, kowe menari-nari di atas luka tetanggamu. Gusti Allah ra sudi ngono kuwi, ra seneng Gusti Allah. Enek wong lek dikiri Hillallah, utang tanggane ra disauri. Enek iki wong ndoprokno kono kae. Kuwi padha karo wis salat jamaah nang nggon masjid khusyuk lemu salat. Allahu Akbar. Medun ke masjid nyolong sandal. Menungui. Ayo baleni ne. Sing banter. Tasbih tas kresek pengajian berkatan lungke jenengan kuwi tak kandhani kok ngono. Dadi ternyata haji mabrur iku dikokon apik karo wong. Mulane sekali lagi iman bukan hanya berkaitan dengan istighfar, tapi iman juga berkaitan dengan memuliakan tamu. Sampeyan tepak wiridan kok enek tamu ning omahe sampean, leren lehmu wiridan. Tamune assalamualaikum, lehmu wiridan seleh tasbihmu selehno wiridanmu mandek, bukane lawang. Waalaikumsalam. Monggo pinarak, monggo kok enjing sampean. Monggo pinarak, kuwi lehmu manggake tamu, lehmu monggo pinarak kok enjing sampean monggo pinarak. Kuwi ganjarane luwih gedhe timbang lehmu wiridan. Rasa kemalan ya, tepak wiridan muter tasbih nek tamu tok assalamualaikum, malah dibanteri tamune ben krungu nek sek wiridan kelotak ya rujak ora diterima wiridanmu tambah rantuk ganjaran. Halo lho, obahe tangan sampean manggake tamu monggo pinarak iki le ganjarane padha karo ngobahno pedang dalam perang fisabilillah membela agama Allah. Ngono kuwi sok ning maksar wae wong do bingung panas ra karuan, ana sing lungguhke sampean, monggo niki jenengan lenggah mriki ngiyup ten mriki. Lho aku kok liyane do kepanasan, aku kok dikei iyupan, liyane do ngadeg kaya ngono, kesele aku kok dikei lungguh. Ya iki hadiahe jenengan biyen manggake tamu, mempersilahkan duduk tamu. Ngono Bu. Mulane inna min mujibatil maghfirah layyinal kalam. Halo? Wa taliqal wajhi, termasuk penyebab dosa diampuni itu satu, omongane nglegakne wajahe cerah. Jadi sampean lek ketuk tangga, esuk-esuk enek tangga sampean nggih,
Aku gupuh kabeh sampean ngene iku. Aja digugupi to. Sampeyan nek pengen disepuro Gusti Allah dosa-dosane sampean disepuro Gusti Allah, nek ketemu tangga setel wajah sing cerah senyum indah, kayak sampean nyopo wajahnya cerah indah. Lho Mbak, kak esuk sampean apa nanti monggo mampir tenan ya mumet kowe. Lho ning kuwi ora kok abang-abange lambe kuwi perintah agama. Ngono lho, kuwi dosa sampean di ngapura Gusti Allah. Sampeyan ora perlu maca istighfar. Mbak, kak esuk apa nanti mampir, kuwi dosamu disepuro Gusti Allah. Jadi sampeyan nek petuk tangga rasa istighfar. Mempetuk tanggane kok astagfirullahaladzim, ya malah dikerawuk wajahmu ya. Paham toh? Wes jam 12 lebih. Duh, wes jam 12 seprapat. Dereng piye kok? Oh insyaallah mangke disambung lain waktu. Kula matur suwun sanget. Wes pokoke muga-muga kabeh digampangno Gusti Allah saged ziarah Mekah Madinah. Terus kula nderek titip benjing malam nisfu Sa'ban niku wau, terus persiapan ngadepi wulan Ramadan. Kok nek wis wayahe kabeh muga-muga pinaringan husnul ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah. Sareng sing ikhlas ya Allah ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil aya latifu lam yazal ultuf bina fima nazal aya latifu lam yazal ultuf bina fima nazal innak latifun lam tazal ultuf bina wal muslimin ya Allah biha biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil ya Allah ridha ya Allah ridha wal afwa anna ma madha ya Allah ridha ya Allah ridha wal afwa anna ma madha ma
ولي سواك من قضى كل المنى كل المرام يا الله يا الله بحسن يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة توسع بها علينا الأرزاق وتحسن بها لنا الأخلاق وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها حج بيتك الحرام وزيارة قبر نبيك عليه أفضل الصلاة والسلام في لطف وعافية وسلامة وبلوغ المرام وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام. بلغ روح سيدنا محمد منا التحية والسلام وأدخلنا الجنة برحمتك دارك دار السلام. تبارك ربنا وتعالى يا ذا الجلال والجمال والكمال والإكرام. اللهم يا ميسر كل عسير يسر لنا كل العسير فإن تيسير كل عسير عليك يسير. يسر لنا أمورنا كلها وسهل أمورنا كلها مع راحة قلوبنا أبداننا بالعافية والسلامة في الدين والدنيا والآخرة وحسن مقاصدنا وحسن ما في ضمائرنا ويسر لنا زيارة حرمين زيارة مكة المكرمة والمدينة المنورة والعرفة والمزدلفة والمنى وزيارة رسول الله صلى الله عليه وسلم سنة بعد سنة مرة بعد مرة كرة بعد كرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل حجنا حجا مبرورا وعمرتنا عمرة مقبولة وسعينا سعيا مشكورا وذنبنا ذنبا مغفورا وعملنا عملا صالحا مقبولا وتجارتنا تجارة لن تبور. يا عليم ما في الصدور أخرجنا يا الله يا الله يا الله من الظلمات إلى النور برحمة منك يا عزيز يا غفور. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا من بيده الخير كله. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان برحمة منك ومغفرة ورضوان يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا دائم الإحسان يا محول الأحوال حول أحوالنا إلى أحسن الأحوال بحولك وقوتك يا عزيز يا متعال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sedaya kalepatan kula nyuwun agungipun pangapunten. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahalul qiyam riyen nggih, mahalul qiyam riyen, mahalul qiyam riyen. Ya Nabi